wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilan wa khususan Asy-Syaikh Al-Alim Al-Fadil Al-Alamah Bil Fadil bin Abdul Syakur qaddasallahu sirrahu wa nawwara darihahu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin. Ahlal musamarati fi hikayatil auliya'il asyrati. Ahlal musamarati utawi iku kitab kang aran Ahlal Musamarah. Utawi iku kitab kang aran Ahlal Musamarah. Khulwun maknane manis utawa indah. Murun pahit, khulwun manis. Nek ahla artinya lebih manis. Kalau khulwun itu artinya indah, berarti ahla lebih indah. Al-musamarati, al-musamarah itu ayil mujalasah. Artinya jagong. Artinya apa? Jagong, jadong, jagong, omong-omongan. Omong-omongan. Utawa gedul, gak gedul ya, gedul lah nganggur. Jagong omong-omongan, jagongan. Ahlal musamarah berarti api-api jagongan, cerita kono, cerita kene. Nggih, rasan kono, rasan. Maksudnya rasan-rasan apik ngoten. Maksudnya rasan-rasan apik. Jenenge musamarah. Ahlal musamarah api-apike jagongan. Fi hikayatil auliya'il asra, nyeritakno wali-wali sing jumlahe wonten pinten asroh 10. Jadi kitab Al-Musamarah niki jelaske ceritane wali sing jumlahe wonten pinten 10. Loh, kok 10, Pak? Wali kok 9. Lah nek 9 yo gak mukur 9 tok, yo 10 yo iso 11 yo iso akeh. Wali niku kathah. Iki dibatasi wonten pinten 10. Sebabnya ngeten, wali niku 9 ditambahi setunggal. Nggih, panjenengan Mbah Abdul Fadl nambahi pinten? Setunggal. Nggih punika Raden Patah. Dadi nek perspektif Mbah Abdul Fadl, nek cara Mbah Abdul Fadl sing sedasa, sing kaping sedasa niku sinten? Raden Patah. Ngoten. Fi hikayatil auliya'il asroh ing dalem nyeritakno wali sing jumlahe ana 10. Wali kuwi derajat iku pertama rasul, nabi, siddiqin, nggih, terus al siddiqin, terus al ulama, as-solihin, al auliya. Derajate wali niku sak ngandhape al ulama. Sak ngandhape napa? Al ulama. Ngoten. Derajate ar-rasul, al-anbiya, as-siddiqin, al-ulama, al-auliya, as-solihin. Awak dhewe melane wali kuwi angil golekane. Soale napa? Soale mboten ketok. Wali kan kuwatah to. Ono wali kota ketok mboten Mas to. Ketok wali kota, ketok wali murid, ketok wali nganten, ketok meneh kok wali kelas. Ketok. Tapi nek waliullah sing dimaksud wali niku wali sinten? Waliullah. Lah waliullah ku gak ketok. Gak resmi, maksudnya gak ono tulisane maksudnya. Wong disenengi Gusti Allah. Lagi disenengi Mas Yanto ora ketok kok. Gak ono tandane disenengi Mas Yanto apa lho ora ono tandane, ora ono tulisane. Disenengi Gusti Allah yo ora ketok. Lane iso uga wali ku kiwa tengene awak dhewe. Tapi panjenenganipun Imam Ibnu Abi Dunya iku jelasno cirine wali niku 3. Pertama, hilmun daimun. Hilmun daimun iku sabar sing istiqomah. Jadi wali kuwi diapa-apano gak gelo.
Dielek-elek gak gelo, gak males, dilarakno mboten males. Niki ilmun daimun. Ruwasane males males ngrasani. Iku batal waline. Waline batal. Oh, ora wali-walinan ya wis. Iku ilmun daimun. Nek diapa-apano mboten apa? Mboten bales. Niku wali. Cirine ngoten. Nah, yang nomor 3 itu waroun sodikun ya jizuhu an maksiatillah. Wongi wirai hati-hati. Terus yang ketiga iku apa jenenge husnul khuluq alladzi yudari bihin nas. Wonge prilakune apik. Dadi wong masih iku seneng. Perkara apa? Akhlake. Lho niki 3 niki. Soalnya kena apa lho kok ana wali? Soalnya Gusti Allah sakbare nutup para nabi. Nabi terakhir sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakwise Kanjeng Nabi ku gak ana nabi neh, ya gak ana rasul neh. Akhirnya Gusti Allah netepno para aulia. Jumlahe para aulia sing gedhe niku jumlahe ana 40 sing disebut wali abdal. Wali napa? Wali abdal atau wali autat. Wali napa? Wali sing dadi sokone bumi jumlahe wonten pinten? 40. 30 wali autat iku aji kertane kaya imane Nabiullah Ibrahim. Dadi Nabi Ibrahim ku banget imane Gusti Allah. Gusti Allah muni piye wae dituruti. Paribasane anake kon beleh mawon tetep diapake dibeleh lho. Lak pola nggih mboten. Lah wong sing paling diseneng iki anak. Kok kon beleh Gusti Allah. Dibeleh banget yakine nggone Gusti Allah. Lah wong niku gak ono. Gak ono saiki. Lah ono wali sinten? Wali autat. Atawi wali napa? Wali abdal. Jumlahe pinten? 40. Tapi 30 tok iku wis cukup. Dadi keyakinane Nabiullah sinten? Ibrahim alaihi salam. Jumlahe 40 wali abdal. Cirine nek kula maos kitab Tambihul Ghafilin, cirine wong ora tau muring-muring. Gak tahu selawase srengenge gak tahu. Wali napa? Wali abdal. Nek diwasi wong iku rumangsa awake dhewe dadi anake. Lho, ngoten nggih. Nek diwasi wong jenengan kok masih wali abdal, jenengan iku rumangsa dadi anake. Kaya bapakku iki. Ngoten. Saenenge wong rumangsa dadi anake perkara banget tresnane nggone makhluk. Paham nggih? Wali abdal. Biasane gak duwe anak. Gak duwe napa? Gak duwe anak. Biasane wong ahli nasihat, ahli mauidho. Iku sak donya namung pinten? 40. Kok ana mati sitok iku digantine. Kok ora ana gantine berarti Gusti Allah apa ngekeki apa? Ngekeki bendu, ngekeki bencana biasanya. Ngekeki bencana wali abdal ono bencana. Bar bencana lagi teki stone. Dene 40. Ngoten nggih. Jenengan nek belajar wali-wali nggih wonten Kitabul Auliya. Kitabul Auliya, lowong kap cirine wali. Wali ku mboten jarawi, wali ku wujuduhu kaadamihi onone kaya ora ana. Dadi jenengan masih wali kaya gak dibeban ngono. Alah, adib kowe kok. Maik nggih mboten? Kula dua atau mau liwat waduh, ora adib piye iki? Wis ngalamat gak wali. Wali wujuduhu kaadami. Dadi jenengan dipareki rumangsa blas gak beban. Paham nggih? Oh gak dipaedah wong, paribasane cara utang duwe, ora apa jenengan gak apa jenengan utangi gak apa jenengan delok opo nyaur, pakane ontel ngono. Iku aulia, iku nek cara Imam Ibnu Abi Dunya. Iku ngoten mulane jenengan ku kok meluarat kemenan ya eling ngoten sapa ro jenengan wali. Arep-arep nggih, ora oleh derajat donya, oleh derajat napa? Akhirat. Urupe ora gak patek dipaedah. Digelakno wong terus tapi ora ora bales. Digelakno tapi dhek gak pernah gelakno. Wonten to tiyang digelakno tapi gak tahu gelakno. Maedah wong tapi gak tahu dipaedah wong. Ngalamat niku. Wujudu ka adami. Abot ta mboten? Abot. Ora dipaedah wong wong tahu ora takon. Betul ora takon. Gremeng lho iku ora wali kuwi. Ngalah. Kowe ku ora wali, halah ora wali ya wis ora ditakoni. Lho ngoten contoh.
Ta'lifu Syekh Al-Alim Al-Fadil Abil Fadl bin Abdus Syakur, karangane panjenengan Asy-Syekh Al-Alim Al-Alamah Abul Fadl bin Abdus Syakur. Al-Alamah, Badul itu Al-Alamah. Taklif artinya apa? Karangan. Jadi karangan itu wonten loro. Nek nata perkara sing murat marit jenenge ngarang, jenenge taklif. Tapi nek nata perkara sing wis ditata jenenge napa? Tasnif, napa? Tasnif. Masjid iki wis ketata apik ya. Wis kurang apik ya. Iku dicet iku jenenge tasnif. Paham nggih? Tapi nek murat marit jenenge tata jenenge napa? Taklif. Dadi karangan sing Badul iku go ngono, paham nggih? Saderenge karangan kitab sing nyeritakno Wali Songo, saderenge Mbah Abdul Fadl iku dereng wonten. Badul itu pertama kali yang menceritakan kitab yang menceritakan khusus Wali Songo ditambah satu Wali 10. Lalu diarani taklif. Kok misalkan panjenengane kok dia meruntut dari tahun ke tahun, misalkan tahun 1200 ku sekian wali ini, 1200 wali ini, itu jenenge gak taklif tapi tasnif. Namanya klasifikasi. Oh, itu bedanya temen mriku. Lah klasifikasi itu saiki iki, kurikulum saiki klasifikasi itu. Karena apa? Dia bukan penemu, tapi penata. Atau wis kurikulum wis dadi apik, isih dirombakne. Jenenge apa? Tasnif. Ngoten. Kudu iso bedakno. Jenenge musannaf ya bener. Nek penemu jenenge mu'alif. Nek sing tukang ngulang jenenge mu'alim. Nek akeh ya mu'alimin. Guru maksudnya. Guru. Ya guru sertifikasi ora guru. Iku ora diakoni guru ya ora bayaran gitu. Wah ya wali. Wali kelas maksudnya. Oh ya wali, kowe wali kelas kok gak oleh muring-muring. Lho kok gurune kok serengan muridnya ditabok ya hukuman iki mboten wali. Lho kon sabar, wali kelas kok kon sabar ngoten. Iya menegak. Ngoten. Asinori ku nisbat lil Korea. Atubani nisbat lil Mudiriyah. Lah nek kula duwe nisbat jeneng kula nek tak nisbati niku wali. Ora kok Asinori gegeden al kedung kebui. Kedung kebo. Kok bisa gede lho Pak. Wong sing pinter ora jenengan tok lah tak mosok kok RT 4. Saking sore dongku wis gak ono masalah iki mboten. Lah nek al kedung kebui, lha ngisore kok misalnya kok ono neh ya aku yo nganggo ngisore Pak. Sak ngisore wis gak ono mosok kok RT 4, RT-ne Pak Pin misalkan. Asinori bangsa Senori. Atubani bangsa Tuban. An-Nasir Abil Fadl bin Al-Mu'alif Asinori. Pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki mboten usah maknani jenengan cukup eling-eling mawon. Alhamdulillahilladzi audhalana manahijal istibsar. Segala puji bagi Allah yang menjelaskan kepada kita bagaimana metode menggali berita. Namanya metode menggali berita. Jadi beliau ini namanya diarani apa nggih? Batik Baru'atul Istihlal. Batik Baru'atul Istihlal ku nek ngaji balaghah. Itu apa jenenge? Muqaddimah sing aweh surasa perkara sing dibahas. Contohnya ngeten. Jenengan pidato wayah Ramadan. Alhamdulillahilladzi kataba alaina siyam. Oh, berarti masalah napa? Poso. Misalkan walimatun nikah. Segala puji bagi Allah yang mengharamkan zina dan menghalalkan nikah. Oh, berarti itu namanya Badik Baru'atul Istihlal. Jadi beliau ini adalah sekedar menggali informasi-informasi cerita yang beredar dari mulut ke mulut di penduduk Jawa, Muslim Jawa. Wa amara bitadzakuri wal i'tibari, yang telah memerintahkan kita untuk mengingat dan untuk berzikir dan beriktibar atau bertafakur. Orang itu pertama kewajiban itu zikir, berzikir terus tafakur, angen-angen. Lah yo langit sakmono gedene, mendung sakmono gedene kok ora ceblok ya. Cara ceblok iku bar iku sak dongbo iki mboten. Mendung berat lho, ratusan ton. Lah iku cara ora mlaku kok biyok ceblok wah bar kabeh. Alhamdulillah mendung kok iso mlaku
bar mlaku terangin akhir koyo disirami nggih mboten. Jenengan angen-angen, jenenge napa? Tafakur. Nek wis angen-angen terus jenengan gumun Gusti Allah. Wah, berarti Gusti Allah Maha Kuwasa. Akhirnya apa? Gawok sing kuwasa. Ora gawok awake dhewe. Bedane apa? Tafakur kalih tafkir. Nek tafkir jenengan angen-angen tuke awake dhewe. Contone, aku ku iso iki. Aku ku yo duwe-duwe akeh. Aku ku yo sugih. Aku ku iso apa-apa. Wah, berarti iki pinter. Oh, sak Bumbu ora ono pintere kaya aku. Gumun awake dhewe jenenge apa? Tafkir. Tak ambul jenenge. Nglamun. Semare rusak niku. Nek tafakur mboten. Tafakur iku angen-angen gawene Gusti Allah. Endinge gawok ning gone Gusti Allah. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Jadi mikir apa wae iku ana guna. Sing gak ana gunane iku ana gunane. Wong donya koyo dene iku lho. Masa dhewe koyo dene HP lho. HP jenengan bongkar, cilik-cilik lak koyo gak guna nggih mboten. Cilik iki kanggo apa? Kok ana underdeal, kok ana cilik-cilik. Kabel apa iki koyo gak ana gunane nggih mboten. Jenengan ngoten liwat-liwat kuwi. Allah gawe laler barang lha apa. Dadi buaki kabeh lak ya wis jenglong barang lha apa. Koyo gak ana gunane. Iku ana gunane. Ya Gusti Allah gawe ana semut barang iku apa malah berarti rubung wong. Koyo gak ana gunane. Pancen awake dhewe gak desainer. Nek desainer ana. Dadi jenengan misalkan duwe aplikasi reni gak proses aplikasi lah koyo iku lho son iku lho wali. Son lah ana nger-ngerani kuwi lho. Cilik-cilik lho iki. Kanggo apa iki? Iki ana cilik. Iki ana cilik. Kanggo apa iki? Nggih mboten? Koyo-koyo gak ana gunane akhire. Alah, tak unyeri ta. Bar dunyer terus nguang lho, ana gunane. Dunya ngoten to nggih. Sawangane gak ana gunane. Mulane jenengan duwe kanca, duwe bola, duwe kewan, duwe makhluk sak piturute ki wetengen tetep ada gunanya itu. Mulane Rabbana ma khalaqta hadza batila. Faqasa alaina qisasal akhyari wal asrar, kemudian Allah memerintahkan kepada kita untuk bertadzakur dan iktibar dan menceritakan kepada kita cerita-cerita orang-orang yang baik dan orang-orang yang buruk. Ning Quran ku ceritane wong apik nggih wonten, ceritane wong elek nggih wonten. Lane jenengan nek jagung iku ya kadang ngrasani wong, ya kadang ngelem wong. Kowe Quran iku ya kadang ngrasani wong, kadang ya ngelem wong. Sepenting wonge ora krungu, nggih mboten? Lah iki wong ora krungu lha didolno. Diviralno ya akhire krungu. Ya ruwet. Yo ngoten. Lina tabiru bima jara lahum fi sawali fil asori, agar kita mau mengambil pelajaran dari apa yang telah terjadi gitu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, semoga salat dan salam tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mabusi yang diutus bil busra dengan membawa kabar gembira, wal indari dan membawa apa? Membawa kabar buruk. Jadi Rasulullah itu ya gawe kabar gembira, gawe kabar buruk. Yo kadang medeni, kadang nyenengno. Ya ora medeni tok, kula wedi jenengan. Ya ora bungah tok, kula ya ana kabar neraka, ana kabar swarga. Wa ala alihi dan tetap keluarganya Nabi, wa ashabi dan para sahabatnya Nabi, al-fudulai yang utama-utama, al-akhyari yang terpilih-terpilih. Amma ba'du fayaqulu, berucap al-abdu al-maghruru, hamba yang tertipu. Oh, wong alim iki ngono, wong alim iku merasa dirinya tertipu, merasa dirinya salah. Iku jenenge al-iqrar bil khata. Dadi wong nek ngerti kuwi nglaras awake dhewe iki salah, paham nggih? Nglaras awake dhewe salah. Bil itinai, tertipu dengan apa? Bil itinai, sebab memperhatikan alama kepada barang sesuatu layakni yang tidak berguna minal umuri, dari beberapa hal. Berkatalah hamba yang tertipu karena memperhatikan sesuatu yang tidak berguna. Siapa itu? Abul Fadl bin Abdus Syakur, yaitu
Mbah Abdul Fadl bin Abdus Syakur. Mbah Abdul Fadl iku mantune Mbah sinten? Kertos. Mbah Junet. Mbah Junet iku bapake sinten abahe sinten? Mbah Makmun. Mbah Makmun Junet. Mbah Makmun iku abahe sinten? Gus Suud. Nggih. Terus nggih, berarti Mbah Abdul Fadl kalih Gus Suud pernah napa? Pernah Mbah kok D. D to kok pernah D. Nggih, pernah D. Nggih, pernah D. Abdul Fadl bin Abdus Syakur al-alamah. Beliau itu ya al-wirai, al-warok, al-wirai. Beliau apal Quran itu kalau enggak keliru selama 40 hari apal Quran itu. Mbah Abdul Fadl itu umur 11 tahun. Mbah Fadl itu apal Quran dinten 40 hari. Kula niku apal Quran niku 40 dina iku mekur juz amma lho. Aku 40 dina tapi oleh-oleh juz amma, tapi yo ngapalo. Mbah Abdul ora 40 dina apal Quran kabeh. Lah iku termasuk karomah. Cerdas, orangnya cerdas. Mbah Abdul Fadl bin Abdus Syakur. Banyak karyanya beliau, walaupun tidak pernah belajar di Arab, walaupun gak tahu ngaji ning Arab, tapi fasih bahasa Arab. Karangane kabeh napa? Bahasa Arab. Ngalim ngono, karangane bahasa Arab. Nah, ilmuwan Mas Adib karangane bahasa Inggris. Nah, ilmuwan wong uga iso ngalim, uga iso diarani pinter tenan Kang Mujib, nek urung iso bahasa Inggris. Ini bahasa Inggris. Oh, seno ning gone YouTube wis. Masalah apa? Masalah didol luar negeri kono. Tapi nek wong ngalim ora iso bahasa Inggris. Bahasa Inggris yo ngetojor kabeh ora iso bahasa Inggris. Isone bahasa napa? Arab. Ngono gak kan? Ngono gak kan bahasa Inggris ilmuwan masalah. Ilmuwan awak dhewe kuwi etok-etok kiai, etok-etok ustad bahasa Arab masalahnya. Asinori Koryatan yang alamat senori, yang Asinori Koryatan yang disebut senori desanya. Atubani Mudiriyatan yang dinamakan Tuban kabupatennya. Mudiriyah itu distrik, ya distrik Mudiriyah. Nek bahasa sakjane bahasa tepat itu Madinatan. Jadi ngeten, suatu kota yang punya hari jadi itu namanya Madinah. Mana ada kota punya hari jadi namanya apa? Madinah. Kalau Mudiriyah itu iklim. Itu kalau Mudiriyah itu provinsi. Ya. Tapi kalau kabupaten itu Madinah. Karena apa? Punya hari jadi. Iku sak dhuwure, sak ngisore gak ono. Baru jadi Senori juga gak jelas. Baru jadi Parengan juga gak ono.